wes. Matur suwun lho ya, Mbak. Sing tenang di sekolah. Oke, siap. Ya, sip. Loh, Pak Novi. Weh, isin aku. Siap, Pak Novi. Siap. Loh, iya lagi. Kadang ini waduh men lagi. Loh. Lah piye to, Dek? Sampean kan numpak walek ngono lho. Apa iya ya? Loh. Iya walek. Apa iya? Ya wis, Pak Dek, aku tak budal ngarep dhisikan ya. Neng wae nek mung tuwek iki ya numpak pek kok masuk wae. Waalaikumsalam. Lapor, Pak. Persiapkan tugas. Iya, Pak De. Jadi konco-koncone sampeyan padha dikumpulke nang balai desa engko bengi padha latihan baris karo liya-liyane. Siap, laksanakan. Monggo, Pak, tunggu mriki, Pak. Ya, siap. Ini Pak Novi. Oh, ini pun rampung kok Pak Jenengan kantun tanda tangannya. Oh, iya. Nanti telopan ini mau. Duh, Anggun. Dalam, Pak. Coba naik telopan, Duh. Oke. Niki Pak, pulpen nih. Itu lagi kok nggak kena lagi. Oh, itu lagi. Niki lho Pak pulpen ini. Walah. Lah pulpen nak cuwili kok ngene lho. Lagi biyen pulpen ya cilik sak ngono to, Pak.
Apa iya? Ya iya, nek gedene sak aku ya angel digawa. Oh, iya, Dek. Oh, alah, Dek. Ayam, jane apalke apa to? Mbak Novi. Nggih, pripun, Mbak? Bahasa Inggris aku apa? Ya nek aku ki ya bahasa Inggris e ayam. Lah bahasa Inggris e kamu apa? Kamu ya you. Ora lho, Mbak. Lah bahasa Inggris e aku cinta kamu apa? Lho, sampeyan ki ngopo to, Pak De? Nek takon kok ngono kuwi temen. Aku pengen duwe cewek bule. Lah emang iki sampean wis duwe pandangan cewek bule apa Pak Dik? Ya urung, sing aku cek golek golek. Lah, dadi iki ya cek golek golek, ujarku sing nek pandangane. Assalamualaikum, paket. Waalaikumsalam. Anopi, sehat sampean? Alhamdulillah. Jangan bisik kan deh. Aku nyetir paket. Paket sopo? Pakete sampean. Sampean boleh HP to? Aku lu ngerti iki sine HP. Jangan bisik. Yuk. Sik. Wow. Kok gur mau rupak ta iki? Wes to, wes kene njago ndise, ora usah ngadeg wae kaya patung cor-coran kene. Ya, kom. Ora kepiye to lah, kae Pak Lurah lho ning nang jero. Iki tak kan sampean, aku baru balik yo. Wis karepmu kon, wes ora minggat. Assalamualaikum. Senang. Monggo, Pak. Monggo. Nggih, nggih. Wis, tapi aku tak balik. Aku sampe karo Pak Lurah. Oh nggih, Pak. Nggih, pun nek jenengan rajin langsung ya langsung mawon, mungkin kula sampeke karo Pak Lurah nggih. Terus Mbak Novi ya, kita balik. Oke, apa? Pakde lah, iki lho Pak Lurah. Oh, Pakde sarep bali ceritane. Yo, Pakde gak apa-apa.